tiang niki menawi dereng kenal makrifat tauhid dateng ngasanipun Allah, lamun nglakoni syariat ingkang dituntun rukun Islam dereng ngerti syahadati, kok mung ngerti bidang sholat, zakat, poso, haji. Ning dereng ngerti pondasi ini keyakinan iman, akhirnya sergap sholat kali Gusti Allah nggih disi kecam. Duh pun sergap sholat kali Gusti Allah sih dicilakak-cilakak no. Menawi boten percaya jenengan buka Qur'ane surat Al-Ma'un. Gusti Allah dawuh, wa wailul lil musallin alladzina hum an sholatihim alladzina hum yuraun. Ciloko. Ciloko banget, ciloko banget. Bakal tak lebokno neraka wel. Yaiku kangge wong-wong sing nglakoni sholat. Wong-wong sing tatkalane sholat sahun lali ora iling maring pangeran. Alladzina hum yuraun. Dheweke pamrih sakliyane Gusti Allah. Pun monggo dikoreksi piyambak-piyambak. Tatkala kula panjenengan nglampahi zikir, nglampahi salat, lesan kula panjenengan nyebut Allahu Akbar. Kinten-kinten manah kula njenengan imut mboten dhateng ngarsanipun Allah.